kakek tau cuy. Iki darurat kondisi nih sing tak jalu tetep nang omah wae. Dijogo kesehatan nih. Jarum suntik linci pucu ojo nganti panik, tetep waspada wae. Nyapunten dulur kulo sing itung belajar uring-uring toyong. COVID-19 iku jenenge virus sing jahat kaketo jute. Ayo ngelakoni himbauan pemerintah, ojo seneng metu-metu tetep nang jero omah. Nek peno patuh corona cepet hilang, tapi nek peno sebalik corona tambah nyaman. Aku yang ngono patuh nang pemerintah, aku gak metu-metu tetep nang jero omah, supaya corona iki gak tambah merajalela. Ben aku iso kumpul maneh karo kanca sekolah nang omah wae, bareng JTV nonton Kangen Kartolo. Iku jeneng acarane dino Jumat karo Minggu, iku dino tayange selama Ramadan pas jam 6 sore. Kegiatanku tadine ngene aku.